ta. Dalam. Ketemu malih kalian warga Ageng Keciro. Nggih, wonten telepon ingkang Bugatti, telepon Bapak Budiono wit Ibu Yati. Dan kapuring ngangge-angge adisara ing dalem menika mundhung mantu Kang Mas Bagus Bayu Budiarto kalian Mbak Kurin In Maulida. Didoakan Mbak Neta. Yes, semoga Mas sampai tadi Mas Bayu dan Mbak Kurin sakinah mawaddah warahmah. Amin. Lancar rezekine. Amin. Sehat-sehat. Amin. Kata anake, bojone siji ae. Siji ae. Iya loh. Ya, harus. Enggak boleh tambah-tambah. Enggak boleh, siap. Sampeyan yang ngono ya, kudu siji ae ya. Iya, maksudnya siji ae gak duwe. Alhamdulillah nek gak duwe. Ya senengane arek-arek ta. Langsung dipelarisi Mas Paijo. Nggih. Mbak Neta. Dalam. Jeragan sayur iki ngono. Jeragan lho. Sampe nek njaluk kangkung sawi sak penenggalane opak. Nah iya. Mas Paijo langsung pelaris yo kene matur sembah nuwun. Ketemu malih. Langsung bukit berbunga. Iya. Lamongan. Aduh. Siap. Langsung Mas Paijo, bae sampean dulu. Nggih, jenengan nyanyi nggih? Duet. Oh. Langsung goyang tok saja. Siap. Oke, baik. Matur sembah nuwun. Yuk. Dik Neta suara kalian Mas Paijo. Yuk. Masih bisa dengan mulia laras. Monggo menawi ngersaken lagu napa yang inventeng iki mboten apa-apa. Monggo.